sih tentrem rahayu. Mugia kadiwa kasalira mring panjenengan kula. Hayu, hayu rahayu niskala. Durga mendak kala sirna. Sesarengan hasesanti dawaing kampul yang jati. Mugia tansah lumebering kalenggan mangke. Nenggih maligi kunjuk. Priyagung kang hamengku gati nenggih. Bapak Pito Suyanto, Ibu Pati Mahdukuh Setono, Truneng Selaung, Ponorogo. Miloyo keroyo-royo ing kalenggan mangke kang hamengku gati. Hamun dongi rawuh jengan diko sedoyo tinangisan mugio kas duan jurung sih dungo pangestu. Teman deniro netepi darmaning merdo ing kalenggan mangke widakdo purwo madyo tumapak ing wasong. Humiring kang puji susanti mugia rahayu sagung dumadi. Mangkono kawuryan para kadang cinaket kang hamengku gati lon-lonan. Samyo manjing wis mo pahargyan. Urut kelawan kadange dewi-dewi. Mangkono kawuryan jejel riya tumpang dengkul aben pamidangan hawit saking keng para werda kang anju menengi gelaring upacara. Candrane nganti kaya andoyong doyongno pancak sujining pandhapi agung bali winagun. Sedaya mung sampe go manengku pujo mringarsan ingkang murbengrat. Mugia widakdo lampahing upacara ing kalenggan mangke. Temanat mojo kinasih kang ajeng biwada nenggih kesumaning Dyah Rizki Fianggita Arlianti. Manggio bagio mulyo kayuwanan. Wiwit donya kong sindelahan tan prabeda nyandung sekar cepaka mulya sak wakul-wakul gedene. Sagung para werda. Bapak Suyanto Ibu Patimah. Anggenipun netepi darmaning werda ing kalenggan mangke ngentas putra mahargya Siwi. Tan kasaliran pribadi ananging ugi sinengguyung dening para kadang cinaket. Nenggih kadang kula berdo yun rias pengantin kang pinitaya mratitisaken pangrakiting temanten kekali. Sinengguyung Sekar Audio tunggal irama campur sari ringkes Jack AV multimedia ugi kadang-kadang CR fotografi. Lumayung kidung ingkang ketawang santi mulya.
gandeng wus rinau sawetawis kadang sakar audio prayogi lamun tosinik nuwun.